Mbak Nur, ono lowongan Mbak Nur. Ayo ngelamar kerja bareng-bareng ayo. Nanggonane pabrik sepatu, Mbak. Ayo ngelamar yuk bareng-bareng yuk. Aduh Mbak, pabrik Mbak, suworo, males aku. Walah Mbak, BE ae lu iso keterima. Lumayan lho Mbak, gajine lho UMR, gurung golek lembur-lembur. Iya, tapi kerja nang pabrikku suworo. Kerjae lho Mbak enak Mbak, yo Senin sampai Jumat tok, yo Sabtu Minggu lo prei, terus bayarannya yo lumayan lho Mbak, melok UMR sik ono uang lembur barang, terus mari ngono entuk mangan nduk kono. Asline lek pabrik iki gak minat aku. Gak apa-apa wes, ayo. Ya wis. Jajal lah. Ya ayo. Bu, ya apa sing ngene iki? Apa sih? Masa aku sing ngerjak Mbak Nur apa jeneng lamar kerja lah kok desen diterima aku gak diterima. Lah apa sampean salah ning dine tes e dah. Iku lho kaya pas interview nih, masa aku kurang menarik ngono ta Bu? Kelambiku ta apa aku kurang ayu ta ya apa ngono Bu? Yo gak, paling yo jawabane sing salah-salah BE. Duh ngene kenakalan Mbak Nur lo ketawel tak jaiku lho, gak gelem kudu males. Tambah kuno sing keterima, kene wis akes-akes gak keterima. Terus ngono aku gak ngejak Mbak Nur nglamar dhewe. Aku paling iso keterima lek nglamar dhewe. Walau wis rezekine wis diatur karo sendukur, berarti dudu rezekine ning kono kok golek ning liyane maneng ae. Nang di mana sih Bu? Iku lho pabrike lho enak Bu, bonafit Bu, bayarane yo lumayan, kerjane meh 5 dino tok. Gak apa-apa, kok dikancani ibu wis, kok karo tak kancane kancane ibu kok ya. Wis aja dipikir, berarti dudu rezekine. Ya wis Bu, lek ngono aku tak nang kamar. Ya wis sabar ae yo.